Iki lho yu ana neh jangan sing rasane suwegere megilan yu, rasane ku pedes-pedes kecut pokoke enak cocok yu nek kanggo aku. Bahan utamane ku iwak panggangan yu ki mang aku tuku iwak sumbal telu ngene iki sitok 6.000-an. Nah terus diulekno bumbu, bumbune ana bawang brambang, jahe kunir, lombok abang mbek lombok setan terus diulek sampai lembut. Bumbune ya simpel ngene tok lho yu. Aku suweneng yu masak modelan ngene iki, iwake dicemplungno ora usah goreng neh, terus wis sak jangane dadi wis gak usah lawoh. Masak jangan ki sekalian jangane sekalian lawoh iwake ngono lho yo maksude. Rasane atek yo suweger yo, pedes kecut cocok nek gawe cuaca panas ngene iki apa meneh pas buka-buka poso ngono ku cocok sing seger-seger ngene iki yo. Nah, iku mang wis diulek lembut bumbune terus digongso sampai ambune wangi, tambahi laos geprek, terus serai karo godhong jeruk yo, terus digongso sampai ambune wangi, sampai mateng yo. Bar terus lebokno banyune sak cukupe wae. Nah, banyune iki mang dimasak sampai umop. Nek wis umop lagi dilebokno lombok utawane. Iki yo tak lombok setan yo ben mandes engko pedes. Terus tambahi blimbing ula, nek ganti blimbing ula ya kena gawe asem Jawa, kena gawe asem saanane. Bar ngono lagi dilebokno iwak panggange yo aja lali diombas sik, ngene pasar kena bleduk rusuh kabeh. Wis nek wis ngono karek lebokno irisan tomat karo kemangi. Wis yo karek masak neh ben umop blekutuk-blekutuk sampai tuwek, ben turoe iwak panggangan mang metu kaldune, ben kemangine ya mateng pisan sak lombok-lomboke. Nek wis mateng karek ngengkir terus dipindah ning mangkok ngene iki lho yo ben ayu tampilane, aja lali ditaburi brambang goreng, yen tambah ayu ya ben sedep pisan yo. Nah, iki lho yo wis dadi masakanku, iki jenenge pindang iwak panggangan.